ban seblok lho. Kamu wiring terus ya. Berarti ya berang-berang lupa. Kayak krungu wong, ya. Iya. Ini kan dulu Pak. Masa ke Mas Surat lagi ning kono? Enggak masuk apa. Siapa, Bos? Wong betat elo masa. Ora nek Mas Surat. Moe wis besok kok. Iya. Oh, besok esok. Kamera apa coba ndi? Tepak ya. Madhep kowe iki lho, genah kuwi lho nek jek setepen kok. Ngomong ngamu setepi aku. Di nek ra kesoteng. Ya aku ora tau setepen. Delok ki Dik. Apa ki? Dik wadah nambah dari golang paling gede sak bantal-bantal. Iki apa? Gede-gede ya delok ki. Nek anu. Ya biasane aku ora tau man sing gedhe ya. Karek pilihane wong-wong. Duluan aku. Jangan tewel, sayur tewel pesenane Edi Sukemat. Oh alah wong numpak montor kalau ngono montor omongane Bu. Ya kan apa wis Oh, kan senyap to ora nek swara liya. senyap. Iya to nek cek iki kan cek senyap. Oh apa to motor iki? Ekleng. Dewi lho, rene lho. Pindang, Pak. Iya. Ya. Kudune nembak sih. Wah, ngene kono. Bu. Oh, wow. Halus kuwi ya? Oh, alah yo. Alah. Tak minggo ngono. Kuwi lho minggo iso. Bisa pas motor. Timbang bendal-bendal. Gak roh. Ya tunggak. Bae halus kene yo. Oh, itu. Oh, alah. Aya. Alah kayak cor-coran ya wesan. Iya. Iya. Sosokan jalur iki to. Lah aku lho wong ngopo ke? Oh, alah tiwase ndek bengi kontrak.
kopior. Beh wis ra ketok apa-apa. Cuaca mendung bolo beja aduh ker truk ki lah lah bekane air pedot. Hei. Cor tahek ya. Ngene rak kayu. Tak. Woro. Oke yen ora ora. Ora nek kowe. Ora piye ora kok. Nah. Pedot neng. Iki bos. Kita sing gak wani aku nek munggah. Nek aku wani Mbak Sita ora wani. Dene blak. Soale iki sing paling munggah sing paling dawa, paling ngeri bos. Iki nek misal urung tik ngene iki, ala lagi montor personel siji muh kuat mbura kudune papat bos. Ini iki kobong rata-rata montor. Ini gak montor. Tenagane naga sepur ora kuat bos. Menak bae bos nek pasang klaker. Trowinning-trining ya. Oh dekane ambrol ayak rada seret. Ayo wis padang ki. Lagi mulai nyayur lagi soalnya kemarin montore kuwi kayak rusak. Ayo, masih aku ya, ngono ya videonya kok tak lanjut. Nek neng lokasi bos, terot. Oke bos, jadi kita sudah sampai. Alhamdulillah. Montore aman. Lah ngono lho Lan, diwangi. Iki apa iki? Iki pesan sapa? Ban. Ban. Aku sak kilo lho. Kita kayak ndi ngonanmu? Ki, kowe pesan ki. Mbak. Oke, bos. Iki antene kena diuculi ki. Cetak langsung ya. Tepung beras. Apa? Nelpon Otit. Lah telepon kotakmu nyapa? Apa tak Om? Ini apa? Brengkes? Tepo? Tepo? Apa? Sego kuning? Sego kuning? Pangote. Pangote ning kono pangote. Iki 3 menit. 3 menit, Pak. Wes. Iki tepo wis ya. Gimana Bu? Apa sih dijual Bu? Ndok poyo? Arbontot irung mateng. Bontot siapa? Botak tempe ki lho. Nang sekolahan? Kok ning kanggo ning sekolahan bukan botok tempe. Ya apa-apa.
Otak tempe. Pur, aja ngono Pur. Abang-abang emang. Kompor iki tiga-tiga prat aja ngawur ae. Sarapan ya. Rasa iki golek sing cilik ngono lah. Ala gede ra apa-apa. Baru pangan baru. Pit rusak kok masih gawane atau brand-brand. Pit rusak. Jokmu dulu tapi jok madul-madul wi. Miti pan apa? Di panti kos wi. Itu lah. Apa? Risol ki apa to? Risol ya risol. Oke, maksudnya risol aku ora ngerti jenis jajanan. Risol wis sayur jenenge. Lumpia iki. Oh, anu sing kaya njune sayur. Lumpia aja. Bos. Kebenaran nemu isuk mana lek? Arep ngidul parane ndi to? Ini diambil dari sini. 100. Wis saiki pong ngono. Oh, iki. Lho lombok gak dielokno. Gak suka lombok. Saiki. Tak kira nek suka lombok. Iki berapa, Mbak? 75. Senangmu sayur? Aku suka nang yang Soekarno. Soekarno. Iya, Bu. Hei. Alah, Tapi tak kaya kan Alhamdulillah. Oh, ikut berapa, Bu? Titipane kurang kok. Jangan aku iki. Sakari aku kok. itu Pacara itu no. pengambilan penyakit. Urung. Iki lho Mbak, Mas Pak. Iya. Aduh dikasih dulu lho ya. Ya daging to. Karo derane kan dijual esoke. Ini lho pas nek wong edok kuwi. Ribut tenar bontot sing lanang. Gorana kan mesah gak boleh. Ambil lah. Saya ambil. Bu, ambil Bu. Tomatnya saiki 3.000. Sewang, Mbak. Iki nang kono. Jek ora. Iki lho jek kok. Mas Edi sekemat ditulungi. Iki wis. Oh, teh. Papat karo loro karo loro papat. Wis. Burung hitung. Bojone sal budal ning kantor. Dari gawakno sing nyapa to. Rasa iki dhewe. Gimana ya Bos? Absen gue hari ini. Pokoknya terima kasih yang sudah menonton. Pokoknya ikuti terus di video berikutnya. Pak Sol. Salam sehat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.